Mugi mikatekno seni niki nyoto saking desa estu kula paring ukara ngaturake saking katang muda ingsun niwiti seni kula ingsun nyata lagi nyanyi rasa ungkapan ing ati mula mangerti
gening rabaka ngantos sing Wantara. Atur sugeng dumateng kang samya dateng amirsani patan kula wujud demang melang-melang ampun ngantos samya jingkleng makin mundhak Atur pirsa dumateng para pamirsa ageng alit kakung putri sepuh putra sedaya yen wonten lepat kawula nyuwun gunging pangasaka. Kula niki lare asli putri rimba dereng saged tata lan utana negara sanyata sagedipun lunga sapa upados asli putri rimba dereng saged nata lan wudan negara sanyata yen wonten lepat kawula nyuwun gunging pangasaka. Milanipun sedaya kang sabya pirsa Yuk mring kawula najan kula rupa nanging tasih ponconira sampun tetapang tapos satur kawula mugi samya sekecakna lenggaira sedaya yen wonten apa kawula nyuwun gunging pangarsaka. Ngitung lintang sesulo padang rembulan tak goleki ana ngendi si pancerina tak titipi hitung teget ing jantung lelungitan lunglungan kang rerambatan amu sorong anggraget jiwanggo tak kirimi layang kiter tak samperke angin sumilir ora krasa liramu tansah tak pikir Arina wengi wayangmu beto atiku Singo tirta saumpama kapan boyo
aku bisa ngekang lintang rengko entaing rembulan. Aku samar kuatir lan nemu tak cabang sekar mekaring orok-orok kang jengkar ngelakang tanpa upama tunggu tumetes sing tirta kanggo nelesi luka-luka ketiga rino wengi wewayangmu beta atiku singa tirta saumpama kapan kaya aku bisa gegem lintang rengko entaing rembulan. Aku samar kuatir lan mutap cabang sekar mekara ing ngoro-oro kang jengkar ngelakang tanpa upama tunggu tumetes sing tirta kanggo nelesi luka-luka ketiga. Kanca padha olahraga supaya betane rasa sinambi maca erang-erang kawula ingkang miturut agama. Ayo prasedulur Islam sedaya bebareng ora matana maring mirate Nabi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya. Ayo pro kaum muslimin muslimat serta ansur lan fatayat padha giyatno anggone manghormat maring mirate Nabi Muhammad. Lamun wong urip ora gelem manghormat maring mirate Kanjeng Nabi besok yen kita tumekan empati diganjar swarga kang edi. Lafal inani dalahil Islam iku dawuhe pangeran agama mungguhe Gusti Allah Islam iku dilakoni tenan. Wanatya ayu utama gambar aruming kusuma mulat leng-leng pronto agawe sep-seping nolong esemulir pahit matu lindri-lindri nyawang netramu dasar lencir kuning aku karasa tresnaku mengambar tanahku jiwa katon memanise sekar mekar lan welati rinonce katon kinelong dakantianing jagat katresnan tiada yang lebih indah
Praja ayu utama ambararum ing kusuma mulat lang-lang pronto agawe samsem ing nolong. Pemuda-pemudi sing rupane Aja ngelala awe tunggal bangsa perayaan ini yang besar sekali untuk meringati hari malam ini. ayo para kanca padha suka-suka Supaya gembira kang dadi pemuda ini yang besar sekali untuk meringati di bulan Rajab ini. ayo para kanca padha suka-suka Supaya gembira kang dadi pemuda kados sampun cekap lagu-lagu kula menawi lebat nyuwun kenging pangarsama. kepranan jroning atiku nalikane bisa ketemu dasar wanita sulistya wicaksana lan ledha ing karya kepranan solah bawane nyoto lantip wasis sing bicara Wasis sing wicara wiraka sarta wirama nyoto dika wanita sulistya jroning batin tuwa rasa tresna sansaya ngrembaka rina kelawan wengi wong ayu tak impi-impi wong ayu tak anti-anti saka sarating netramu yen rasela sajroning batinku raluput pangrangitanku ana tresna sajroning atiku jroning batin tuwa rasa tresna sansaya ngrembaka rina kelawan wengi wong ayu tak impi-impi wong
ayu tak anti-anti saka sarting netramu yen ra selak sajroning batinku ra luput panggraitanmu ana tresna sajroning atiku pada bulan Rajab bulan yang besar sekali pada bulan Rajab bulan yang besar sekali itu kewajiban umat Islam peringati karena waktu itu jatuh Mi'raj Kanjeng Nabi karena waktu itu jatuh Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammadku Nabi wa alihi wa sahbihi pada mari kita bersama diperingati pada mari kita bersama diperingati oleh kaum Islam pemuda dengan pemudi jika tidak hormat akan dapat godok besi jika tidak hormat akan dapat godok besi tetapi yang hormat diberi amal yang suci besok yen wis mati dicemplungke ana ing geni besok yen wis mati dicemplungke ana ing geni kang aran neraka salawase ora mati kados sampun cekap kang kados atur kawula kados sampun cekap kang kados atur kawula do menawi lepat nyuwun bumi pangarsama raga kang kajirat tresna tinali tali ing jiwa kekandrung parasmu ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nampa kasunyataning tresna kowe sumbanding wong liya ngapuranen aku yen ninggal kesliramu nanging
atiku wis dudu tuwemu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal entuk hatiku ati durung lila kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa pasane kembang mekar ana ing ati nanging kudu aku sing duweni wis cukup lalekno timbang atimu lara merga rasa tresno ra bisa dipeksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nglilake aku sumanding wong liya ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumandeng wong liya Matur nuwun dhateng kadang-kadang Putri Rimba ingkang saking